Mana-mana iki nemen pahite kudu ngombe legi wedang legi. Nah, iki Sip. Wah, sang. wis Nek sehat ya, ya maksudnya nek nang Tegalan niku apa lemute jane ndak pati arep. kira boyo enak iki. Pemane ndak gowo-gowo. Panas tapi. Kencing manis. Ya ampun nek kenyang manis ndak aku. Waras. Ndak aku. Nah iki jenenge waras. Oh ben ras, tapi panas sih. Tapi ya ndak jenenge wong desa kasihate opo ya ndak Lek hah? sakar. Oh iya iki mau tak bedol, sakare pokoke sak wit iku mau wis. Ya cocok. Tapi nek segi kesehatan ya apa? Menurut medis. Ndak ngerti aku iki wong desa awak duduk wong medis. Ndak lek jero kunone biyen lek pahit-pahit itu nang boyo enak lho. Nang boyo tahan. Ya ampun, nek perasaku ya ono kasihate mungkin. Nek aku kasihatku. Soalnya di luar larang iki, tapi. Ya ampun ndak aku soal iku ndak Pahit, Nek ndak pahit. Pahit. Masalahnya nek aku ini kan biasa nang Tegalan nang kebon. Karena iki kurang gula. Antisipasi antisipasi nyamuk. Obat kencing manis. Abuh nek iki pahit temenan rek. Kalau Pahit temenan nek iki. arek jamu iki. Tapi kan tuh dia. Betul. Wah, ya nak ngetom ya. Gelem abuh ya, Dom. Abuh hek. Anu masalahnya kan garing ya iku anune pone anu kecipulan garing. Biasa aku nek gawe teles ndak sepiro pahit, tapi iki garing. Toto garing kena srengenge garing iki karepe dhewe. Cipukan iku di supermarket tuh ono sing gede ras. Ono sing gede yo. Didol. Ono sing gede men. Payu aku cipulan payu. Wah, ya apa wae ku sampeyan iki. Wae. Payu ras. Ojo heeh. Iya. Temenan wae sampeyan iki. Nek desa-desa kan cilik-cilik sampeyan yo. Nek supermarket tuh sampeyan ono sing gede sampeyan iki. Apa diobat yo pada paham mau. Nek kecipluan iki mesu diulon iku ya. Oh, ya iya. wah ya. Yo ero nek aku ero. Temenane iki nyene rada lumayan pahite. Enggak lumayan penyene pahit. Nek ndak biasa ngombe pahit ngene ya mungkin ya apa mutah mungkin lho. Iki tombone bapak ini Anu jamu, guys. kopi. Yes. Tombone. Pada ngombe ngene iki terus ngombe kopi. Ya marine gawe sabar sih, sabar. Marine tak kena wedang kopi. Pedo ndak kagak ngene iki. Pahit yo. Ya jane, iya apa kudu pahit kabeh ngono lho. Nek pahit iku jawane ku tekik. Pahit iku medhit jawane. Kok ngene pahit. Bahasa Apa itu ya? Ya mbok pahit. Rasane nyene pahit nek iki. Iki ndak tipu-tipu penyene pahit nek iki. Obat merah. Ambuh kayak Minum, guys. leder mana iki. Sudah, guys. Minum, guys. Tapi ya nek aku ya biasa ngombe pahit-pahit ngene biasa. Pahit iki ras. Pahit iki kenane iki. Ndak nang gorokan. Nah. Yo, nang ngene antol ilat. Iya, Pak. Iya nang ilan nang cetak iki lho. Nang ngene anda. Au. Goro anda. Pahit kenane. Kira ketum nang gorokan ras. Pahit. Mantap. Umbin cakne kamu apa iku Tuh, darat nang kebon kan ya cokot dilemut. Jopong larang iki ketemu Jawa iki. Ya Samsul durung weruh rasane nyene, durung weruh. Pahite masyaallah. Temenan, mantap nek iki. Ya aku biasa nih, tapi ya ndak pernah bendino nek ngombe ngene iki ndak boleh tiap hari. Mbok sak wulan sepisan, mbok 1 bulan sekali ngono lho, mbok sak wulan pisan. Ya nyamuke nyokot Nah, sak ngene bendino saken nyamuke, mangan nang sapa ndak nang mangan menungsane. Ya obat kuno iki. efeknya tambah pahit, tambah medit nang wong. Bendino wae. Ndak tuku gula. Iki jane ono campuran uyah grosok. Uyah grosok. Wih, ndak tambahan lah, ndak enak. Ini kipai ini enak weh. Kita boy. Nuli ilang nuli. Man. Iki
efeknya nang meripat, genter, nang boyok enak. Boyok enak. Iki obat. Nah, kimiae iki langsung Wis ya. original. Wis ya. Tanpa Tutup campuran. wis, mari tutup nomarine wedange wis ya. Oh. Ya tutup mana-mana iki nemen pahite kudu ngombe legi wedang legi. Oh, enggak agak. Kakak cangkeme iki. Kopi rada pahit-pahit lho, ndak legi nemen. Oke.